ngene dadi kayu depan ya alus. Oh iya beda karo cara ngono nek cara wong randu ngono meh gagrake cara grojokan. Betul kasar. Ya apa ibu tenan ora sejuta cinta tenan ora? Wah ini liyane neh wae. Wong loro sisa enggak mudah-mudah enggak. Iki digarap cara ndi Bathara Tuban. Biasa sakit digarap Tayub cara Bojonegoro nang kendangi iso ora jasa. Tayub Bojonegoro. Bojonegoro karo Tuban iki beda. Beda lho. Oh, cara bluro beda nek cara ngrubukan beda nek. Kayak beberapa versi. Versi bluro, versi ngrubukan, versi Tuban, Bojonegoro, Tulungadungan ono. Iya, kendali Bojonegoro ibu pirang iki. Nah, iki pengundangi iso, bocah iki bocah mletik Bojonegoro ya iso. Letik Tuban iso, letik Bluro iso. Kari semua barang iso. Oh, nah bocah mletak-mletik jan. Ayo karo Sejuta cinta karo apa iki kira-kira iki? sejuta cinta kali nopo nggih? Iku lho kanca-kanca jamaah Tayub tengen panggunge lho. Iki sejuta cinta karo apa, Cok? Mau dajakane wis bar. Kali nopo niki, Pak? Rondo gantungan. Ya. Rondo gantungan sejuta cinta. Oke. Jadi kanca-kanca. Sing penting aku seneng disuruh kanca-kanca gitu. Oke, ready. Gorong lho ya, Pak ya. Oh, ya tenan yo. Duh, aku iki gumun setahun di dulu sering no. Apa, Mas? Aku nek main ning perantaan sing kene lagi iki no. Lho, Sing kene lagi lho sing kene lho yo. Mas aku iki desa jeruk wesane. Jeruk lambemu. Lho, lah aku ora ngerti kok. Jeruk iki kono. Lah ngadoh he Mas aku kowe. Kok iso nek Banten sing pinggiratan nyang teko nyang wetan kulon utawa kidul sithik. Ya wis tau iki lagi iki. Jebule sing lek-lekan utawa nonton iki tanek perantaan sing kene no. Oh, ngono ya. Sing ngono apa? Yo maksudnya tanek lho penontonnya tanek iso anteng iso seneng ana guyu ya diguyu ana gedeng ya digagetke. Kan bengi tampol sarena sak setengah 12 jadi tenggani kok. Biasanya kan ning nggonku Bogorjo kono malah tenan parah tenan kono. Nah, aku ngering Bogorjo ngono wong digawe iki mesti ku tanggapane entek. Gitu kayak perantaan no. Nek gue termasuk Islamic Center, nek kene iki ya Islam ya dhuwur, budaya dhuwur. Ayo rondo gantungan medune sejuta cinta digarap Tayub cara Bojonegoronan. Boyo apa?
Ya sosok diservis panggungnya ya. Nah, ini diorang itu tentang negara jadi guru rumah juga papan. Lah omam, masamu nih gon kono jadi tunggu-tunggu. Nah, dingin tunggu panggung sih guru untuk ngoyak tanggale. Itu tidak ini itu ya. Diservisnya apa ya? Nah, orang aku mati rumahnya mati orang mati aku. Oh, kabeh kono wayane mantu aku wedi men aku mati. Aku mati ki wedi apa? Omahku rong buntu iki lah. Ora perkara kowe seneng aku piye halah. Lakone bocah-bocah wis ngerti aku. Omahku wis gedhe iki kurang dhewe iki sing mbok teke. Kurang wis gawe. Lho, kan iki jare mbok teke. Ning ati wis gedhe rong buntu. Tapi wis mbok gendengi. Wis. Berarti ora gedhe kan blas. Sumbang nang Jati. Apa? Sumbang. Mau ngamu sumbang ning nggonku Jati gede-gede tuku aku kok. Iya, ada platong. Oh, Mak Jati kok nggonku nyapo, Jati abe enom-enom nyapo. Aku ora sombong teman kamu. Dewi, kowe omah gawe dhewe. Aku ora sombong. Di omah gede diwarisi mbahku ora sombong. Lha tenan aku gede iki warisane kok mbahku kok lah. Besok gawe kamar Gus Sinten yo nang salin kok bokon ning dayokan. Dayokan ki rumah kamu. Lho rumah samu ape turu kok ora iso ning gono besok gak ono kamar dhewe Lho omah ngarep ki nek gak tak gedhe iki. Ngono. Dan ngarep tak kamar sidit lor kidul ngarep kae lan terus bareng apa kamar ngarep kae loro kiwa tengah ki tak jagane kamar sidit. Ngono lho yo. Ngono terus ngono tak pakai lawan tengah terus mburi kamar meneh. Jadi ngarep iki jane yo kanggo kamar sidit. Lah iki omah sing awe mbahku sing kuwi.
Ah, budi mana ya? Kowe mah dhewe aku ora sombong. Rasa gawe sono mah dhewe. Warisan. Warisan bahagia. Lin. Jeneng Mas, jeneng Mas.